Mboten lepat jalaran ratu nika ajeng damel sengsaraning kahanan pedukan Karang Kadempel. Lho. Lire Karang Kadempel arep digawe sengsara. Lho, napa mboten midhanget jenengan wau? Hah? Aku turu, Bagong. Wah, lah ngene iki lho. Ngene iki lho nyambut gawe kok turu ngene iki sing aku rada ora pati srek iki ngaten iki lho, Ndara. Ah iya. Bonang sing ditabuh ming rancane tok. Sinden ya ngono. Ngger melek-melek pol-polane ming dolanan HP. Ngger ora dolanan HP ming Anak kaya liyane ngono tak maklumi wong do kesel. Ah iya. Wong semene ya kesel kabeh kok. Mboten lepat, Ndara. Sampeyan ngajar ratu nika wau mboten lepat. Merga ratu nika wau ajeng bumi angus Karang Kadempel. Kula sing nantang ning nuwun sewu, gandeng para ancur-ancur Pandhawa wau pun sagun ajeng sakbiyantu kali gayane bapak nggih paripaksa jenengan sing pun bibiti perkarane kudu wani nanggung perkarane, jagung bakarane nanggung perkarane. Paripaksa sampean kedah saged ngundurke kalih Nalendra Pagerwaja sing aran Prabu Jaya Lengkara nika wau, Ndara.